村民，我求民必归人，祖传出了辣椒，那天我正在杀姑姑，我把他拿出来，呀，龙飞火火了，哇哈哈哈哈哈哈，我有满屋。tulong ke wae tulong kau selatan kulo cacak satus maju tareng rawoso ora bakal tak lurah kowe ngeyel ngeyel iki man manut bae ulung lungno ngeyel mantangon sepisan menang tak baleni sepisan maneh mbok ulungke apa ora bumi sesinggah semono manut kok ulungno wae yo kabeh mau awet panjenengane Prabu Drupada tumrap kawula ing Pancala Raja Pencungan di bodoh hati banteng awin soko tarentah yo elegane ngatimu dino iki sesikar semongko bumi Pancala tak ulung ngaki marang ngono lah yo penau kawit mau bayang rada di paperangan juli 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 pripun man iki panote bumi Pancala sesinggah semangka wis ditulungake ayo prayogane semongko Pancala Radya bisa ucul saka rekmane nanging ditenono besok lamun wis tumeka ing Gusti Wanci Kurawa bakal sirna saka Pancala Lumampah pir di
pancen dhuwur tekan. Ya paringo dawuh nuli. Eh, sing mau durung setko. Pancen rada ndredeg wong mlaku aduh. Lanang pidhawuh ira. Nanunane ora sah grogi alon-alon. Mau ki arep matur apa wis mbok nakni-nakni ning dalan. Dan rodo melok sitik angen gosak kepadu. Jadirak murakap tanto senadyan aduh soko Kutharaja nganti mbok rewangi kedarang melaku munggah gunung mudun jurang terbis tundane amung anapa ake suku supaya disanjep ana ing erenging Handoko iki kabeh mau mung elingi supaya ing antaraning siagilan pun kakang anggone wis sartara bebrayan iki enggal antuk nugroho arep mundhak. Nuwun inggih sinuwu. Yayi, mbok menawa iki titiwanci kang kaluwih prayoga mula diagi
ayo tak kancing kalingkal memukul mulut omaran karsa. Wis mantrap semadi nenggih poto sang Prabu Drupada nalindring pancala nganti ing garwa kinasih sang Dewi Gandawati mung sajuga ing dadya gegantlan ing lala mung kasembadaning sedya saketo anggadhae putra ing dados tamenging negari megeng napas lan upus jati jatining Prabu Drupada ing makarya nenggih poto sang Bathari Saraswati perpekyung yanira sang Prabu Drupada miwah ing garwa. Puspito harum kasiliring samirono ombre jangan baik dan
asamu awit sampun molancang dene mungkah prikatosing anggen kula miwah Kyai Bendawati mangsah semedi kulawan mboten wonten asanes kajawi satunggal ingkang dados panyunan kula kekalih benjang menapa kula menika pikantuk nugrahaning jawata awujud wiji sejati atmaja ingkang ing tembenipun badhe dados retenging praja Pancala Raja kula. Ya ya bagus kula. Jeneng kita duweni kekayuan kang utama. Ora sah wasu melangkulo. Apakah dadi panyuwunan kita sakloro bakal nutaneni kula? Kulun bedari kados-kados mboten wonten satunggaling kabagyan ingkang anglangkung sesampunipun anampi sabda pangandika padha mila mboten langkung kula namung angestaken dhawuh padha so ngaturaken panuwuning ing tanpa upami kulun kaki trupada hananging ngatiro paweling kalamuning besuk jeneng kita sakloron wis bisa darbe putra maneh senadyan to micel apa wae putra kita besuk jeneng kita kudu bisa nampa kula kawula nuning kulun bedhari namung anges di sabda paduka ya yen kaya mangkono marang jeneng kita niki kandha.